bosok ra kowe ayo kowe. Bakulan soto pikulan aku iki saiki isu-isu. Soto apa? Pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Pikulan disoto wong daging ndok akeh kok pikulan disoto lho. Ning cangkem ora. Mangan piye terusan ngono kuwi? Bakul soto sing dipikul lho, Dek. Oh, bakule lempok. Males ora kowe. Wis ya, cukup sakmene ya. Lah piye lho? Maksudmu ki lho piye? Bakul soto sing dicrot-croti kecap lho ngoceng. Ae para raine dirubung semut. Sing dikecari jeruk. Loh, peri peri. Bakul soto sing jeruk wali lho, goblok. Bleduk malahan bakule bledos. Apa sedeng lah kuali Kowe pira? tau lho bakul soto ora? Urung tahu aku. Kowe tau lho bakul soto pikulan ora? Urung tahu aku ora tahu tuku. Krek ora roh to, Dek. Anu buli mbok jenengan semrap bakul soto. Dereng nggih. Sumerap. Wah, roh. Berarti yang sing pikul ya iki, Dek. Iya kene ada. Lah iya udah orang tau roh. Bakul soto pikulan menater to?